Mas, Ngapa, Dik? aku nyanyi ke sampean ya. Koyok suaramu ya api-api oh. Ya, enak ya. Iya, ndak ngarep nyanyi apa to? Untuk ini loh, nyanyi. Iya. Pangan sambal terasi dicampur iwak teri. Saben bengi turura ono sing ngeloni. Mangan sambil terasi karo iwak teri. Arep tak keloni kowe jebul mambu terasi. Mangan iwak lele, ngombe wedang jahe. Eling bentuke tapi lali rasane. Ngombe wedang jahe dicampuri tape. Yen pengen roh rasane ayo dilakoni wae. Urip ki paling penak yo duwe bojo loro, Bu. Lah apa sampean gelem nang duwe bojo loro? Yo gelem lah. Lah apa iso adil? Adil gampang. Piye? Loro-lorone ora tak urusi. Sayangku. Nyapa to iki bengak-bengok. Hawane lak panas ngene iki penake nyapa ya? Iclik no ben tambah uwok. Aduh. Pinjem 100. Lo jangan makin kurang ajar ya. Biasa aja kali. Udah tua nggak ada aturan. Ini gak usah ngegas. Lagian kenapa sih kalau ngomong kok taruhannya nyawa gitu? Ya itu mah urusan pribadi gua, apa urusannya sama lu nanya-nanya urusan pribadi gua. Ya udah atur saja hidup lo, atur. Kurang ajar, lancang. Hey. Wow, you are so beautiful. Thank you. Hey, what's your name? Nafis? Nafisa. Okay. Hey, where you come from? Indonesia. Oh, good. Indonesia. Okay. Hey, you know Kelon? Yes, Kelon. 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 Kakekne kelon kok ora arti lho. Oh, wis ayu nak no. Aku wis kandha selingkuh nambahi dosa. Aku wis ngomong bojone uwong aja mbok gendong. Aja wani-wani durung rondo mbok keloni. Aku yo ngerti dalane bayi pancen angeni. Bisa manuk gagak mencok nok tunggak. Ana cewek kok sawang lagi macak bareng-bareng aduh manuk kundangan. Insyaallah nang swarga tapi nek akeh dosane nang neraka. Kemeru kaya tau mate. Lho, ya apa sih? Ana dasare. Dasar apa? Dasar cecet ana. Lho, didasari men ya. Kan jane tau ngaji. Ya tau. Lah rungono apa ngene Pak Ustaz? Apa niku yo mana? Fa amman sakulat mawajinuhu fa huwa fi satir radiyah. Fa amman khafat mawajinuhu fa ummuhu wabiyah. Apa? Uang iku nek akeh amal apike ringkese ngono nang swarga tapi nek akeh dosane nang neraka. Wa ma adraka mahiyya, tahukah kamu neraka? Alah, kemeru. Ngono iku sik gak bener, Bos. Kemeru gak bener. Kon iso nyalahno? Bisa benerno. Temenan? Ya iya. Wis singkat saja. Wong sak alam donya besok nek mati nanti parane. Ndelok sing mikul ae iki. Pati kon nang terminal. Pati kon nang tretes. Mate. Dadi mantene pisan kanggo Selawase. Ora oleh Pegatan rungono wae. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah. Aku pindho ae sombong lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyek.
aku tak sambutan sih Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Itu kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kali. Lah iya. Apa? Terus? Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah ro, digutak. Grubiak. Ayo nduk ndang metu. Dalane selanggo gantian ropake. Oh anakku langsung perucut metu. Lah, Tenan iki dalane selak nggo gentenan. ropake. Lah, Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinane lewat ndi kok tak tututane. Aja sia-sia lho Rek. Rondo pun 18 tahun lho Pak, ngapunten. Nah, aku ngono santai ngrondo aku wis kabeh kok Reng. Iki jan wong rondo kok kabeh iki terus arep ngopo? Lah aku nenek tamu sing ingin. Jan iki padane kene iki piyayu ra duwe akhlakul karimah. Lah. Aja meneh piye awakmu lho poso-poso lah aja-aja. Padake jenenge wayahe wong ibadah. Kabehmu kok ndak dikira guyon, anu dikira tenanan. Ya nek aku ngono ya mempet wong bojomu ya kaya ngono wujude. Orang genah. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nak. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit ah. Ani. Dek, kamu kan pinter rangkai kata-kata motivasi. Ya, terus kenapa? Apa kata-kata motivasimu di tahun 2026? Tapi ada kata burungnya. Kegagalan bukan alasan untuk berhenti berjuang. Belajarlah dari burung. Kok burung? Dia akan kembali tegak berdiri, walau jatuh berkali-kali di lubang yang sama. Wong ki nek sangke apike karo dulur apa meneh kanca. Mergo ora penak ditembungi utang kabeh dinyohne. Nganti sertifikat karo BPKB kuwi lho dililakne. Mergo niate nulung malah kepentung. Direwangi kaya ngene kuwi lho ewadene ning mburi sik dirasani. Saiki dingge pengalaman. Lek wong kaya ngono kuwi sok-sok neh aja dikeki dalan. Nek perlu dipageri awake dhewe golek aman. Mergo direwangi kaya ngopo to ora ketok moto. Wis diutangi mbalike angel nagihe kaya wong ngemis sampe direwangi tukaran. Nek wong tua sugih anak dadi ratu, tapi nek anak sugih wong tua dadi babu. Ngenteni kabare anak kaya ngenteni udan ning mangsa ketiga. Nek wong tua susah nutupi supaya anak ora ngerti, tapi anak ngabari wong tua nek awak lagi susah. Bener paribasan, kasih sayang wong tua sepanjang jalan, kasih sayang anak sepanjang galah. Nek enek wong wedok mecucu ngono ki mbok ya dicedheki. Enek apa to, Dik? Ngono lho karepku ki ngono kuwi. Ya etok-etoke dirayu, dirangkul, dilus-lus, dipuk-puk. Lah ora lho, enek wong nesu malah ditinggal nyingkring. Jare men ora gemberan. Lah ngene iki wong wedok praya mundak kobong. Wong lanang dinengne ora malah Jawa, malah tambah seneng. Kesempatan dolan mulai subuh.